An Anasin, saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Anas bin Malik. Anas bin Malik itu sing tau melayani Kanjeng Nabi lebih dari 10 tahun ya. Nah, ini hadisnya lumayan banyak meskipun tidak sebanyak Abu Hurairah. Kala ngendika sapa Anas bin Malik, sami'tu mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tak pireng yakulu ingkang dawuh ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sarrahu, tai wong sing nyenengake ing man. Apa Ayub sato? Yen to dijembarake. Lahu kedue man, pofi rezeki ing dalam rezekine man. Auyun sa'alahu ta den dawake. Lahu kedue man fi asarihi ing dalam kehidupane labete man. Fal yasil rahimahu, mongko supaya nepung sapa man rahimahu ing kerabate ing familine, silaturahim itu loh. Wis dadi bahasa Indonesia silaturahim itu. Nepung sanak rahimahu, nepung hu ing sanak. Al yasil rahimahu. Sanak iman. Ini resep, ini resep. Jadi kamu kalau ingin rezekimu jembar, umurmu berkah, bahwa iku kowe supaya nepung sana. Ojo malah medot sana. Iki dulur tapi terus dijodak, ora tahu dihubungi, ora tahu di sambangi, ora tahu ditegur, ndak pernah dianu, iku medhot sanak. Itu waliane. Fal yasil rahimah, kaya silaturahmi. Nepung sanak. Itu zaman modern ini juga menjauhkan itu. Orang dengan sanaknya itu kadang-kadang jadi adoh. Ana wong sing apik karo koncone tapi ambekan dulure malah ora apik itu. Padahal nek kowe gelem nepung sanak dulur-dulurmu tepung iku rezekimu dadi jembar, umurmu bekah, berkah. Asal itu labetmu, labete dadi kowe. Maksudnya dawa umur ya, pokoknya dawa umur. Kalau kepengen dawa umurmu, jembar rezekimu, seolah-olah silaturahmi. Silaturahmi digencarkan, fal yasil rahimah. Sanak betul. Nah, supaya ora pedot karo sanak, itu kita harus berbuat baik sejak awal dengan sanak itu. Kalau ora berbuat baik, kok dadak ana jutaan barang, terus pedot-pedotan, terus akhirnya ora tepung maneh.